Guru saya di PT Poin. Jiwae ra gelem. Minggir, gelem minggir ben kesel sik, Di. Nggih, pokoke kedua kupel. Gara tak apa. Kirahan wah, dandelane nebi mawon nibake wau. Jawa niki anu lutok nggih medal dalu. Mau dalu kula ten rikone sonten mangane jam 09.00 dalu lho. Dugi pun Pas-pasang nggih kan. Masat malah mane. Nggih, kalah Banyusat. Bandulmu apa ya? Oke, oke. Gimana perasaan saudara? Capek. Wis arep tedak dhewe, Dik. Diwaintani kesel wae, Dik. Mantap. Mantap mania. Klik. Ngewes sawengi meso. Bandoliwa. Lutok sih ya. Aku gebes kok. Lutok wae ta. Terus nek lutok wis pentas mau. Gebes anu geduk-geduk ngono kok. Bandulmu apa, Dok? Bandulmu. Bandul apa? Ayo, kipere teko. Cetak ya. Di wae. Hah? Oh. 10 kilo. Gede tadi kira-kira? Lumayan nih. 40 kiloan. Wah, timbangan cakar. Wis megah-megah sing ngundah. Tidak.